ndak Wani kepakai. bae. Nggih. Ayo ndak selak dikisruh le dantenan iki. Eh jenengan mriki ngajari Oh, wae bintang tamu arep penak. Oke. Yo. Kula kula di tengah. Oh, iya. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soale ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Apa? Mang semene kae lho. Ya, kok kemasan saset. Bu Prastiwi ki ora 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 cilik, ora alit. Apa? Kowe le gegeden. Oh ayo. Oh, aku padake tisu. Heeh. Heeh. Halo. Seneng banget aku. Alah, lah ti garek tisu apa nih riyen, Ah Bu? ya iso nggo ngelap. Nek tisu nek keringetan. Heeh ta? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo lewung, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo Semangat, Bu. semangat ayo. Liyane jogetke to pas ki buke ki kok gedabikan dhewe. Aduh ya. Yo yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset to no. Alah. Yo Kira gedhe. Cinta cinta cinta. cinta cinta. Cinta cinta. Lo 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 lo. Jas. Eh, matur sembah nuwun. Liwung sampun dipinangkani. Sampun waradin sedaya waranggana tasih tunggal Nggih. pamundutan Lintang Asmara, Dik Lintang duet kalih Mas Gading. Wah, Kersa Browsing, browsing. kalian kedap lo browsing riyen. Ayo Dek Lintang Khairo. ayo nak. Wong tuwa mung garek Browsing. ngetoni kok, Nak. Lah, alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama, Jess. Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo. E. Walah. Jan. Salah searching. Sampun, sampun. Kalih lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Mas Gading. Dalang. Sampun. Sudah hafal ya? Insya Allah hafal. Apa mau berdiri Mas? Boten kersane Lenggah lenggah Wonten mawon. mriki mawon kula. Kersane lenggah Lenggah mboten mawon. napa-napa. Monggo. Kuwi aja ngalang-alangi pandangan, Pri. Ya wis ayo adewe. Ayo kita Yo. kencan berdua Mas Dalang. Yo. Heeh. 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 Eh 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 eh. Eh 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 eh. Ih, Ah, Ya, nggih. Matur terima sembah kasih Mas nuwun. Gading. Nggih, matur sembah nuwun karang ya ora hafal e. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani dipinangkani teng goro-goro melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Sedaya kru Warga Warga Laras, Laras. ugi Kru Dalang Dalang Seno Seno Channel. Channel. Mugi-mugi Dalang Seno Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng bawono. Anjayeng bawono. Dipun tresnani penggemaripun. Nggih. Sehat-sehat. Nggih, amin. Lancar anggenipun Amin. ngangsu kawruh. Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kayon. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya. Jauhi narkoba dan Dekati dekati waria. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinipun tolong ing kalbu pambukaning warana darlan saking leplaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati. Ong Sinegak semanten ketika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran negari Ngamarta. Para putra denira sami anyranti timbuling para pepunden Pandhawa ngantos sami cumengklungen persasat ngentosi kumambanging watu item sileming baeta gabus. Kata Sang Gatotkaca yen wapakarga suta Tekapira kersa maneher muji sakti nira. Bung Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing saka njabaning pagelaran nunggu timbuling para pepunden Pandhawa nggone padha semeding sanggar pamujan nganti jumenglungen nanging durung padha timbul. Iya Yai, kok para pepunden nganti suwe nggone padha semedi Yai? Kakang Gatot lan Kakang Antarja, nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapak Werkudara yen para pepunden Pandhawa iki nggone padha semeding sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya kuwi kepengin nyuwargake Kanjeng Eyang Prabu Pandu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Walah ya mbok ya sabar to Kang. Mbok menawa durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar wae lan awake dhewe ning kene sing bagus supaya njaga utawa ngreksa kawilujengane. Kagyat risang kawirangu yanggul kirempit kempit dosang retnaning bawana. Oh, apa ya iki? Dimas, kok ngerti-ngerti bumine obah ki ana apa? Hooh, Kang. Kok lho banter banget ya, Kang? Wah, lho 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 lho. Apa iki nganu ki pirang SR ya iki kira-kira Kang Kang? Mbuh Yai, coba ditunggu ning kene. Oh, iki ditunggone nang kene wae iki mbok menawa ana apa-apa mengko karo Kakang Prabu Pandhawa. Harcaka bla iblis lanat padha jeg-jegan. Oh, kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Edian. Gedhe tenan. Ukuran piro iki? Kowe ora sah kakean gunem biasane ya wis weruh. Acting, Ci. Dimas Antasena. Mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Ah, tibani tanganku jebol dadamu. Hei, culke. Hei. Ayo, apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju, wah, gugu karepe dhewe. Buta, culno Dimas Gatotkaca. Kang, wis to percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culno dhisik kuwi. Diculno dhisik Kakang Gatot. Lah rak ngono kuwi lho. Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe iki rak ya sapa? Kowe iki rak ya sami aji to, kok dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo kuwi. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki iki buta iki iki. Apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora digapak-gapake kok mati to iki. Alemane mas aku. Pakde, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundenmu, bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra Dimuka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adi-adiku. Wah, tak gulung kayangan. prisa to? Wis prisa nek buta kae mau Siwa sami aji. Iya, Dimas. Ning kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae. Aku ya iso nek kon gedhe iki. Ning arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem. Iso gedhe dhewe ngono kan, Kang. Apane Dimas ora? Anu nyali. Iki lho. Mental iso gedhe dhewe. Banjur prayogane, kepiye Dimas? Wis saiki ngene wae. Iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebuthek banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas. Sumbar Ketara watara bumi kunjing ang ang Waludo guntur ketuk ong. Lae lae Jara maya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Inggih, lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari. Jara maya dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungne ing kawah Candra Dimuka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung ban mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegeronen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusanan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih, ngestoaken dawuh. Lajeng bidal kula bincang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budal ke dina iki uga. Oh inggih, nyuwun pangestu. Wah ladalah. Wadyabala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do goleka pangan iki mengko. Wah, inggih, inggih. Ayo co mangan, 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 mangan. Ayo co mangan. Mane-mane Muknya ameh kenyang. Neng neng kaya ngamanyo. Enak muknya ameh, muknya muknya nyomongan ameh. Muknya. Ah. As. Oh. Oh ah. Oh. Ah. Oh. Waduh. Ah. Ah. Wah. Butone ming sitok. Wah. Ora masalah. Ah. Wah. Ah ah ah. Oh ah ya. Oh. Oh. Ayo sing liyane. Wah. Ayo ayo ayo. Wah, Yung. Ah. Oh, ayo. Wah. Sing liyane ayo to. Deh. Sing liyane. Lah dalah. Ora masalah. Oh, ah, oh. Ah. Oh, oh. Yo. Ah. Wis entek butane wis. Jangkahang grosra sumbar ketara lindo bumi kunjing hong hong waludo guntur getuk oh ngalah dalah ya. Lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teka iki ana ingkang methukke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iki ya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Merga kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon Bathari Durga kon Girigoda, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah ya aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop getih turasing para Pandhawa. Mula ayo manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang. Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah. Oh. Ayo, mantep. As, mati. Oh, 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 biar wis sambato ya Antasena. Maju rene. Wah! Mati tenan. Oh, ah. Mati tenan aku. Oh, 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 oh. Wes, candhak kowe ora iso. Oh. Wah. Iya. Wah. Waduh. Bejir mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh. Bejir. Modian. Nyomburi. Modian. Mati sirah. Jangan ora nampuh tenan. Antem meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, lo, wah. Hut, us, hut, waduh, wah. Waduh, waduh, mati aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah. Wedi tenan aku. Awas. Iki. Aduh. Mati. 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 Lo ut. Ut. Kang, Kang. Waduh. Wuh. Wuh. Wut, wut. Wah. Ya, wut, wut, wut. Wut. Wah. Udah. Us. Waduh. Wut. Wah. Waduh. Duh. Us. Ut. Kejar. Aduh. Wah. Wah. Wah, ladalah. Pancen anak Pandhawa ora bisa disandangane, ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae. Leng-leng ramyaning kang driya lir Hyang Candra katawangan sumo ing tias kadu ridan limut kapyatane ngrucik Brahmendri yo ma nawo kekunging iwang wi seso Aja laju sang ayu palungguhan ulun. Kakang Narada, kados pundi menika kaki Puntadewa kok mboten nderek sowan? Wah, prekencong prekencong waruda yang pak pak pong bu bolong kali code sapa sing gawe. Nuwun sewu Adi Guru, mugi dadosna kawuningan Adi Guru. Nalika semanten kula wonten ing sanggar palanggatan negari Ngamarta. Pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Busana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen tosoanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembah. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada, dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Prayogipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuwatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung emotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om ilahing astuna masidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antarane wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah digagas Adi Guru. Gek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka pandakwa. Kita kena bali menyang Amarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mengko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo. Merga sing tak anggep bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru semono uga sing tak anggep luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing tok sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gething keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora? Lah, to. Wah, rasain lo. Sing ngadili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni-ngregoni Werkudara. Bener iku ana telung perangan. Benere dhewe, benere wong akeh, lan benere lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran umawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa, Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar, drana lila ing bandha lega ing wati. Ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli kaya mbarep kakangku? Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk terus diulungke? Ya mung Punta kakangku. Mula ramo kaliyan panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulanku iki tok anggep bener apa luput? Monggo. Wah, lah edan tenan iki Werkudara wangsulane tledak-tledok ning kok sarwa mentes sarwa bener. Ah, atos-atos lho Di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendih kawibawaning para dewa. Ya sakarepmu. Sakarepmu nggonmu merdeke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku pandhawa kaya mengkono kuwi mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Ah, wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping loro Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Mongko Puntadewa mung derajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti, aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe, apa surbane? Apa udenge, apa tasbihe? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih, nanging pambegane lan wewatekane. Oh, pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodaning hawa nepsune dewi. Ya menungsa kuwi mau wenang sinebut Brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe. Wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lila lega turta hambek berbudi bawa laksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep punta kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh punta kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung-keling kae dudu karepe mbarepe mbarep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng ya Pandu bapakku. Sing dandani nganggo gelung-keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung-keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujur lan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Ah, pun ngaku mawon, Di, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampange marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku. Gage bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerak katekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adi Guru. Adi Guru ning ngluputke Puntadewa niku merga kena pangangruhi si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara, prasajan wae sejatine pancen ana kang mboya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur mau ya kuwi Bathari Durga. Werkudara kagyat yang ginata srukacaryan marang aturira sang resi kaneka putra saksana kya nyidika meleng cipta. Oh, nah panjenengane iku ados pundi Di Guru? Wah, karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mengono kuwi. Mbok ya mau ki nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi guru. Sampun refleks maca koran maca naskah Kakang Narada. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora ledo jare wong adaplok. Aku wis mbedhek kawit mau. Kandhane kok. Adi guru ki mbuh nek wis muni ketekan Durga ki jan mbuh. Wah, apa mesti kegugu luwe-luwe nek muni Durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah. Wah, jan wisan. Wah, jane iki ya wis jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diakem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukuman aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan. Dene iku mawani nglangkahi wonang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gage milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Wah, caitan iki. Wah, Werkudara caitan. Anggapmu apa? Kawah Candra Dimuka iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon pagodhongane, panggedhongane ha para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundhawa ing pakarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki edan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe mongko. Wah, wis ben. Tak lakonane. Werkudara yen mangkono gage kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candra Dimuka tumuli nyemplung nyemplunga dhewe. Wah yo. Jlamprong kembar. Aja wedile, ayo tak gendhong nyemplung kawah Candra Dimuka le. Kencang wis wis pura pripun Adi Guru menika? Wah, Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah, wis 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 wis. Sampun Kakang, niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru menika nggogo kersaning priyangga. Namung ujar daning karepsan nanging ngeling lho Di Guru. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sekabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra. Oh, tanpa tinimbalan apa wigati apa? Indra ana wigati apa? Inggih, Rama Pukulun ngaturi uninga bilih kayangan geger. Para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuking buta ingkang ageng selawan-lawan. Sedaya wangunan dipun rusak temah bibras langkrah. Lah rak tenan to. kemawon kula rerasan. Nek kabeh ing tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki niki kayangan ketekan buta ngamuk. Oh Rataya pripun sakniki? Sampun Kakang Narada, Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekke lan ngendhake marang buta iku. Inggih, ngestuaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Ana buta putih munggah kayangan wani ngrusak wangunan. Kita sapa? Wah, dewa kok ora waskita. Aku ki Dewa Amral nganti gawe rekoli. Kori. Kori sela matangkep. Ah, ngono kuwi. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Ndi Werkudara Janaka karo kembar tok dhelikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak mbleki kowe. Ah. Oh. Aduh. Ah. Oh, wah. Hey, hey. Ana buta gedene semono ora duwe tata krama. Ah, buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak. Mongko apa isdiyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Mbok ora idep. Ayo ndi Werkudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadimu. Aja mlayu. Ah. Aduh, pripun Kakang Narada? Jebul buti buta menika digdaya sanget. Lah ngandani kok. Ah, wirangan to Kadi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun. Saniki Adi Guru mandhaping marcapada pados pintos rayan mawon Adi Guru. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.